siap. Sapunipun lagu Denok monggo bagus ngaturi Sohibul Hajat supados minggah wonten ing panggung. Monggo Bos Keling lan Ringanipun selepek ketoprakan. Peluk monggo. Nyuwun sewu jajal nyanyi duet ya Pak. Siap, lagune napa Bapak? Tak tunggu balimu. Ya, nggih, tunggu balimu. Milih sing pundi? Monggo terserah Mbak mawon. Pilih nak Gus apa Gus? ya bisa kabeh iki Pak, monggo Pak. Monggo Yo, Mbak Ayu Vijay. Tak tunggu balimu sareng Bapak Budi. Dados Mas. Kali kula Bapak nggih. Pangapunten. nggih monggo ampun. Monggo. So sedina ping pitu yen kuwi keputusan ora bakal lunga ninggal aku wis lilo yen siramu tenagan dasar rasa indah aku ragu rasa mengiramu sing tak jaluk jujur hatimu seliramu rajindro senajan aku ning kono iramu
satu manil ono libat lan dodo udah tak tunggu balimu. Wahai sayangku, terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Kau tahu diriku, ku tahu dirimu, kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku, maukah kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai wahai sayangku, terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci diriku dan melepaskan cintamu. Ku tahu diriku, kau tahu diriku, kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku, kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi burukku. Lupakanlah masa lalu dari semua Serahkan saja
satu lagi Bapak. Monggo Bapak. Yun sewu nek enten klentune niki sanes penyanyi nggih. Saya Matur Bapak ini saya setuju. Matur suwun niki nyuwun lagu Kangen Mikeri. Niki didamel campur sari napa-napa. Nggih, kangen. Kangen Kebumen niku asline. Oh nggih, siap. I love you Kebumen Pak Dalang. Siap-siap. Nggih. Sareng Mbak Wiwin Sindo. Nah. Wiwin kangen Mikeri utawi kangen Kebumen. Monggo lagunipun Kangen Mikeri dados Selendro patut menyuruh. Pelok ya biasanya pelok. Audisi playernya lagi met-met. Ora apa-apa, digeragap dulu, enggak apa-apa, habis digeragap dulu. Mbok. Lagu lawas membereng iki. Nggih niki pun jarum. Nggih. Jangan
matur Bapak Budi luar biasa. Matur suwun Ji. Mas Togok. Sami-sami Monggo Bapak. dilajengaken. Bukan WA apa ora Gus? Dereng wonten niki mau nggih ngersaken niku katur kagem Bu Cerina katanya lagunya spesial. Napa niku cobi? Mboten enten Pak nggih. Manut Yang mawon. ibu-ibu kejubus ngersakna jam 12. Nggih. Biasanya karo Mamas Darminto nggih. Monggo. Duet karo Sikus jaluk tulung mriki Kakang ngobar niki mangga niku mbok enten WA enten apa mangga mawon. Nggih, siap. Monggo. Mbah Darwito. Molo-molo Darminto. Terus saya niki lah. Dan para pemuda sepuh amung minangkali panyuwunan mboten kula matur kata-kata sekawit ingkang paring pangandikan pun kata banget. Sampun. Ibu kejubus Tembak ngersaken jam 12. kula mboten nyawer mung MBG tok cukup nggih. Oh iya, Cocok. makasih. Kakine sehat selalu, semoga panjang umur. Siap. Bilang apa coba? Nih, terima Terima kasih. Mantap ini. Ih, nang apa gulune abang? Dipoki ngene. Jadi banget pojok. Tua-tua kok. Niki seumur-umur Kang Togong nembe niki wonten wong begawe wonten Doorpress niki. Jubus. Ngasuk tuli liya-liyane melu-melu. Terus besok untuk yang masakan yang paling asin ngono we. Kok nang apa sih? Pengen Pengen apa? ya pengen oh. Oh, asinnya kakek nuyo kok. Apa mesti nek asin kepengin? Ya kepengen asin maksudnya. Oh iya, kayak mikir sega gorengnya be asin Mas Anu lah. Ya kok pengen berarti sing dal. Nggih. Wis ora nyampe MBG wis cukup. Lagune jam 12. Agak. Tenang bae wis disawer miki. Iya, ya. Pun kagem pundhen kula Mbah Dalang Partiman yen amunten nggih. Ketua Umum Jubus Bapak Haji Agus Bento. PKB mawon nggih. Pun langsung mawon niki wis dadi jam 12. Ayo. Yang wangi mungkin Mas Darwis panas semua. dari Tasik Darwis. Mas Abdul yang diharap juga monggo. Pamilih Ayo Pak Tamin, bagus juga kalingan manis sepe manis terus kelingan Ramadan moyo kasih sayang karo patiku lakon dadi bojone wis tampil sayange ono bojone anak bojone nanging aku aku wis rasane yen aku ora kelakon melu duweni Bila hati-hati. Campur Sari Indonesia yang Pak Haji Beto ayo buka aku terus kamu pergi Solid ijo sing digatas wis duwe
manis rasane hati-hati sing penting enak rasane sayange ono bojone tapi aku wis kabeh retno rasane aku ora kon melu Jebus sing dimasaki lagune. Mas Sigit Purwobondo. Putra bareng. Oleh iso sing dikakak wis duwe bondo bulan ada semut nek wis rondo kowe tak manis rasane yang jelas sing penting enak rasane kalekan manis terus kalikan ramadan mojone Wong belianten pamundutan mali Mas Darminto biasane sinten biasane Mangga. kata banget iki niku saking PJTKI ih Bos Darwis nggih mangga Bos dari PT Java Indo Korpora ih mangga kula kunjara lega damlaken sepot Pak, itu katanya kalau ora usah angkat tangane nang apa ya, udah nyawer itu dari Mas Abeng putrane Bos Sutris yang diharap minta lagu Cundamani. oh siap Ya, Irma Nah, yuk. diharap ya wis Irma iki disit pangapunten nuwun sewu monggo dipun lajengaken Iki mangke gara-gara dikenging yuk Ir para jebus nuwun matur nuwun Kakang Darminto Turun, Ki. Cundamani ke Mbak Irma niku ugi wonten salam saking Pak Agus Degan ugi wonten salam saking Mbak Arnita Puring wonten salam malih niki saking para sutresna kathah banget ku angger siki urung bisa di aturna ya mengko gara-gara ya Ir Nggih, Tenang saged bae, mangke Kak. gara-gara. wayangan bubar esuk iki Nggih. yang penting asal wis Allahu Akbar wayangnya wis tu Allah mugi lagune Cundamani mengiki jan lagune anyar-anyar banget
galung biasane apa lek kena gelang galung, Iki boten napa-napa. megot. Lagi wong iki lagune anyar-anyar temenan bara-bara sipun aja gane pinter-pinter. Bujang-bujang. Bujang-bujang lah ngerepon aja gane anu untuk bujang tuli kelalenan. Sing gemien kelalen, sing anyar urung digarap. Tujune sipun aja gane nom-nom ya, Ir. Nggih, semangat-semangat ngono. Mangat-mangat madange ya rosa-rosa. Rompi-rompi. Nanggene nyambut gawe ya keserten. Keserpen nggih. Sunda manik jajal. Men kaya sinden dibawani disit. Kuwi men piringe nyungkur lagi kluthik-kluthik kuwi isyarat. Yang wis ngerti mburiang ngerti kluthik-kluthik kuwi isyarat. Bawa disit. Napa niki? Kang katulu. Awas piring aja kluthik-kluthik. Mas. Yang wis paham wis. Ora usah disemoni wong tua wis ngerti. Kode ya. Ayo. Cepet. Hajati mama. Ya kalau nonton lah. Nanggen apa-apaan nak tenang bae terus. Pak Kodirun ki ya biasane njujuki sing penayagan marekna bahagia. Napa niku? Anak nyong bae dijujuki mau. Asyura aja. Delamane ngojo yang mereng-mereng. Tenang bae, Jeng. Mangan saja dipikir baik, Gus mangan, Gus padahal kepada mangan ya. Kacang kelingan batap, hebatane safari. Wiwit siswa carita mengene ya, Bong. Mau nang aring nggon transit wiwin iki. Mamasku ngene apa ora ya? Mas kok krungu bae kok nguping ya. Krungu nyong dong. Tek telepati lah men. Sing bathuke mling-mling mengene temenan. Kaya ditelepon kok. Jan wingi sing tes uli widodari nang sepur. Nemuan banget ya. Ya, temuan. Papuntene pantes diko Tununge wong manis. Hingkang mawe woyo tepuk tangan kagem Sinden Irma. Guys, sampun pokoknya Mas Hendi. Sinden menjenengan calon sinden. Amin. Dongakna suaramu gue masuk nang ngaringi suara sinden. Amin. Belajar nembangi pelayun ya Ir. Nggih. Melastrismi dewekan. Mangke tak playon. Pelayun gue tegese sampak lasem Nggih. bangsane udu pelayun gue melayu-melayu. Nembangi lasem, nembangi srebek. Srebek sanga, srebek enam kayak gue maksudin. Dan di pelayun gue melayu-melayu. Cara seniman gue pelayun Sunda manik kayak apa sareng Mbak Irma, salam dari Mas Aping Putra, Bos Sutrisno dari Arab. Semoga. Para pejuang devisa yang di luar negeri, selamat malam. Dari Taiwan, dari Thailand dan dari Arab.
ben waya wengi mikirno isi ati opo tenan dapet mantep panggon kulit ra ono sitiku ati cita iki bakal ati yakin yakin oh yakin lagu Halilintar. Halilintar. Taritana endelna sedhela mengko setengah jamaning gara-gara ya Pak. Yang batu lakon ya, Gong.